Dulur, kita sekarang sudah sampai di makam umum Dusun Juri ya, Desa Tejowangi. Oh, ini kedengaran loh, suara kereta api ya, dekat trail ini loh. Ini loh, kelihatan ya. Wah, suasananya masih sangat alami ya loh, makam ini ya. Ya, dekat trail itu. Nah, itu kelihatan loh, rel kereta apinya ya. Nah, ini loh. Menurut informasi yang saya peroleh lur, Mbah Dipo merupakan cikal bakal atau yang babat alas dusun Juri ya lur. Nah, kita sekarang menuju ke makam beliau lur. Ini lur. Assalamualaikum. Nah, ini lur. Alhamdulillah ya lur. Kita sekarang sudah berada di cungkup makam dari Mbah Dipo, atau warga sini menyebutnya, ini ada tulisannya ya, Mbah Jangga Dipo ya. Nah, ada juga Mbah Wiryo, Mbah Suroso, dan Mbah Naryo ya ini. Berada di tengah area makam umum Dusun Juri lur. Kali Bapak sinten? Lastro. Pak Lastro. Oh nggih. Mbah Dipo. Dipoyono. Oh, Mbah Dipoyono namine. Niki saking pundi, Pak? Saking Solo. Saking Solo. Surakarta. Surakarta. Tasih hubungan Raden. Nggih. Saking kraton. Kraton. Nggih. Tasih hubungan kraton. Saking Solo. Kok saged mriki, Pak? Mbah Petalas mriki. Oh, ngoten-ngoten. Zaman Londo sini. Nggih, nggih. Zaman Nek niki sinten, Pak? niki nggih niku Mbah Dipo, Mbah Dipo. Mbah Naryo. Mbah Naryo niki sinten? Napane Mbah Dipo? Yugane. Yugane. Niku nggih Yugane. Mbah Wiryo niku nggih. Niku Yugane. Niki sama. Mbah Wiryo niku yugane Mbah Naryo. Nggih, Mbah Wiryo niku. Nggih. Mbah Naryo niku yugane Mbah Dipo. Nggih. Mbah Suroso niki Niki pun anu putu sembanu. Napa? pernah putu. Niki tasih anu ada keturunan titisan lah. Sing ngeten niki titisan. Titisan boten kiat, jam. Boten titisan. Ngeten iki. Nggih. Niku makom niku, Mas. Nggih, nggih, nggih. Niki isih terus simpak niku wedok. Niki estri. Nggih insyaallah. Estri. Mbah Suroso niki pernah napa putu? Tasih Putune Mbah. Nisri mak kula. Nisri mak kula. Anake pernah mak nggih ya, anake adikne mak, ada masih mak. Anake masih mak. Lah niki putu niki yogane niki. Oh niki. Niku mbah kula. Tasik-tasik derek dodo nggih. Nggih niki. Niki. Niku ijo-ijo nggih. Mriku waduhe. Derek kabeh niki. Oh, ngoten. Samping-samping. Nggih. Niki yogane niki mbah niki. Nek Mbah Suroso wau, Mbak. Iki mbah kula. Mbah Suroso niki napane anu Mbah niku? Nggih tasih apa niku? Putu napa? Putu senes. Nggih, putu. Punturun dinten ngoten. Oh, paling sepuh nggih Mbah Dipo niku nggih. Nggih. Nggih, bapakne Bambang nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Kan mboten nate sing sampai urip anu, sampai dewasa mboten sampai. Begitu mantun dereng sunat datang mungkin pecah. Mboten kiat napa? Mboten kiat. Sini iki dongengane niki gelang.
gelang dugi pangeran dia. Nggih. Kaya wedhus pendhit iki lho ya. Nggih. Niku. Mboten kiyat. Marten Mas kula Herianto namine. Nggih. Zamane dereng Gestapo sih, Mbak. Zamanan niku. Mboten kiyat pindah. Niku Slempang, Mas. Dadi Slempang tembus ngeten terus kendhit mriki. Disukani niku. Nggih dugi mriki ya. Dugi. Nggih. Dugi titisan dugi mriki tapi kanthi sing damel gesang sing damel. Kulit mboten, Mas. Nggih. Nggih kaya Kados pelangi. Nggih. Terus kulitnya berwarna kayak tato. Oh. nggih kaya kendhit niku wedhus kendhit niku kan ngoten. Jadi Wedhus langsung kendhit niku. lahir itu langsung. Oh, Dari waktu lahir niku pun wonten tanda lahir ngoten. Nggih. Oh, ngoten. Wonten Kula kene disukani napa? tiang. Anu kados gaman apa mboten? Oh, mboten. Oh, menten Begitu waktu lahir niku wonten anune. Wonten Tanda lahire. nggih, Oh, ngoten. lempang. Lah Mas jenengan niku sedo nggih. umur pinten? Tasih mlaku, mlampah mlayu-mlayu. Oh. Mlayu-mlayu. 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 Oh, ngoten. Dadi kejawi wonten mriku ndek Gerbo. Kan betul wancel teng mriku teng Bapak. Nggih. Mriku nek mriku pejah, mriki nejo. Ndek mriku nejo. Nejo niku Nejo. Nejo niku napa? Pelangi. medal Oh. pelangi niku, Mas. Duki langit iki. Nggih, nggih. Tembus mriki pelangi. Jahe. Tondoe ngoten nggih. Nggih pas pejahe. Nggih. Maringi tondo. Mereka tondo. Ngoten. Di Kali Anyar nggih Mbah Dipa wonten. Terus di Gunung Kawi wonten. Tatanune Nggih. Jelasan. peti alasane kata. Terus di marang ngoten di Gebuk wonten peti alasane. Gebuk terus di Gebuk Gebuk puncak Wonorejo. wonten. Sari. Wonten terus. Petilasane mbah niki. Nggih. Oh, ngoten. Tapi sing asli iki. Niki makami sing asli nggih. Si keturunane mriki sik wonten kata. Nggih. Kata. Sedoe tahun pinten, Pak? Mbah ini. Wis turun. Ati gesange niku wekdal penjajahan. Nggih. sik Saking Solo medal mriki. Zaman kerajaan. Zaman kerajaan. Zaman kerajaan, mboten penjajahan. Kerajaan. Kerajaan. Sakniki pun turun kepinten, Pak? Kados e anu ngoten. 6 tengkulo. Panjenengan 6. 6. 6, keturunan ke-6. Oh, nggih, nggih, nggih. nggih. Kula 7. Enggak. Oh, nggih. Pitung generasi bener ya. Nggih, nggih, nggih. Nah, niki Mbah niki enten anu, Pak, estri nih. Sing estri itu kok ndek mriku buyute. Namanya sinten? Berarti ora kula, kok namine. Nggih, tem mriki, ten Nggih, nek singin jenengane Mbah Hinggi. Delokane Mbah Hinggi nyene anu kan petinggi lek singen ya. Oh, ngoten. Zaman Aris zamane. Mriki kan Gagak Ulung Aris Tejowangi. Pendek Udruk iki. Oh, ngoten. Wonten Pakem Gagak Ulung Aris Tejowangi. Wonten Pakem ndek Udruk. Ati Mbah Dipo niki sing babat dosa mriki nggih. Babat alas. Babat alas dosa niki. Ceritane mak niku sewengi sedina sewengi babat Tejowangi sak babatan sewengi mantun Nggih. ceritane. Ati makam sing estri nggih tem area mriki nggih. Nggih sak lingkungan mriki mau. Oh, mboten nate anu kepanggih. Kula mboten nate anu. Tembah sing buyut. Mboten nate. Nek lintune Mbah Dipo wonten malih mboten sing mriki. Ten juri. Mriki. Ten juri. Mboten wonten. Mboten wonten nggih. Sak Tejowangi niki sing impamane danyang niku nggih iki mbon. Nggih, nggih. Sing dayangi sing Tejowangi. Nggih. Nggih Mbak Mira, Mbak Ngoten niku kan pun napa niku Benten dusun. generasi, Oh, nggih, nggih. insyaallah ngoten. Napa cerita-cerita saking Mbah niki napa ben, Pak? Nek riwayat-riwayat tiang-tiang mriki napa, Pak? Kula mboten pernah bae kula kan diceritani mak. Oh, ngoten. Asal asal usuliane. Begitu lek niki lek cerita kula kaya se ya subarane iku di dalam mimpi kok kabeh sampai Joko Tarune dalam isyarat. Wonten kelebihane Mbah niki napa? Bingene napa? Nanti diceritani napa? Bingen saking mbah-mbah ini apa bingen? Mboten ate Mboten. kabehane nggih kuwat.
Nggih, nggih, nggih. Termasuk wali yoga. Nggih, leres. Kan diukur. Nggih, leres. Lang Bapak Talas mawon sedina sewengi. Niku wis kelebihan. Nggih. Oh nggih. Nggih. Bapak Talas sedina sewengi terus simak. Sedina sewengi mantun. Mantun. Sak tejoan. Zaman jati ya. Nggih. Kelebihane niku. Nggih. Londo. Aris. Zaman kearisan. Allahumma sholli ala sayyidina wa ziwan wa rahmatan wa rizqan wa Muhammadin ya yang dengan sebenarnya ini dia awal bicara amaran dia kemudian nanti inna Allah malaikatahu tiang jopo tapi kawin mriki Nggih. kawin mriki Kawin. Terus ya napa? nggih ada lintang ada lintang Cemlorot ngono. nggih anu mriki Lugure ta. lugur mriki Oh. terus tiange takon sapa niku ono makom bermanfaat yang duduaken telepon teng kula mboten kula jak mriki kula tutu jak iki kelebihane pun sebab wis wali yoga Nggih. Kula nate baringi kain. Nggih. Nena. Nggih, kula tahlilan buka bersama. Mboten dibaringi maem, mboten baringi berkat. Wonten tirakat lami ya kula. Nggih. Tilem-tilem wonten selempang putih. Kula damel. Magrib mboten dibaringi maem, mboten dibaringi berkat. Gara-gara ndamel selempang buli mriki. Mboten ketinggal, Pak. Mboten ketinggal. Ketinggal. Pas kosowan niku buka bersama. Wangsul nggih mboten nyangking berkat. Nggih mboten buka ya. Padahal tiyang kathah mriki samping niku. Kula kapok kula balaken mawon. Dadi Kula- wayahe. Nggih, leres. kula sanjan nggih teng sampeyan Mas Nggih. niku wae Nggih. jarang kula ngomong Nggih. sisi lain Matur nuwun Pak nggih. si yang nang sisi lain teng Nabi Nggih, leres. Ibu Fatimah Ahmad iki Nggih, leres. wonten nggih amun wonten Pun mendung nih, Pak. nggih Nggih. Dulur, cuaca sedang tidak mendukung. Sudah mendung ya, Lur. Bentar lagi mau turun hujan. Kita sudahi dulu penelusuran kita kali ini di makam Mbah Dipo Yono, cikal bakal Dusun Juri, Desa Tejowangi, Kecamatan Purwosari, Kabupaten Pasuruan. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.